Nah, iki dia carane ngetopno Satria FU ya guys ya. Iki posisi kancingan ki guys. Sepiki menghadap ke atas ya. Iki wis posisi top titik mati atas ya. Saiki noken AC. Nah, noken AC posisinya ngene guys. Ini kan ono garis ki ya. Nah, garis iki lurus dengan dudukan iki. Setelah itu, nah iki ana tanda arah panah ke atas karo ono cate. Iki menghadap ke atas ya. Iki noken as sing in, sing X pun sama. Iki ono garise sejajar karo dudukane. Setelah itu iki ono tanda panah ke atas, ono cate iki menghadap ke atas ya. Nah, nek dicek ini. Nah, posisinya iki wis ngene. Didelok noken AC iki posisine ngene ya. Iki posisine lurus rata ya. Dadi jengole bendole iki ora ning dhuwur apa ora ning samping sebelah kanan ya. Sebelah kiri kok. Dadi ning sebelah kene nih, sing sebelah in gini ya. Nah, sing X pun podo lurus sejajar ya. Nah, ini kondisi wis stop. Di top bawahe krukase wis stop. Noken AC in dan X wis stop. Nah, ini siap dirakit. Dirakit dudukane ya, iki sekarang ngencengi tok. Nah, ini kondisi penutupe noken as ya. Iki sing in ono baute 10 4 biji, sing X pun sama ono 4 baute 10, sing siji kingko ya ono nek tok guys. Sing siji kingko. Nah, sing iki penutup rantai kampret deh. Rantai kampret iki penutupe iki. Baute ya ono papat ya padha ya. Oke guys, jadi untuk Satria ki baute singkop ki lumayan banyak ya. Harus teliti soalnya ki baute ya ono sing panjang ono sing pendek, aja sampai kebalik ya. Oke, semoga bermanfaat.